tenang bro ya. Juga dari keluarga besar Aditya Lektik and Audio, matur sembah nuwun sukses. Dalu punika ngaturaken mulujeng dalu sugeng rawuh sedaya para tamu undangan ingkang satuhudhat kinurmatan, utaminipun ingkang menggugati pepundhen kula panjenenganipun Bapa Sugiyono kalian Ibu Bapa Parni kalian Ibu Sutiyami sakeluarga. Ingkang wedal dalu punika sampun paring kapercayan, paring kapitayan dumateng kula sarencang saking keluarga ageng yoga laras campur sari. Ingkang wedal dalu punika marak suwan wonten ngarsa panjenengan badhe ngaturaken panglipur lumantar lagun-lagun campur sari. Dalu punika sampun samapta ing gati sawi going diri nggih widodari 30 cacahipun. Pramila saking menika monggo kita bika sarang-sarang sinarengan juga laras campur sari. Sepisan malih ngaturaken gunging panuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun beber kalujengane karo menggan wonten ngarsanipun para pini sepuh. Aji sepuh rumeber dumateng sedaya para mudha taruna ingkang kinasih ingkang satuhudhat kinurmatan. Wekdal dalu menika satringipun semoga tansah ngaturaken puja puji raos syukur kita dumateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang wekdal dalu menika kula panjenengan sami tansah pinaringan kawidadan, pinaringan karaharjan, pinaringan kanugrahan awujud kebagas lan kasarasan. Saingga ibu dadalu menika kula lan panjenengan sami saged makempal manunggal nunjih angin kita sareng-sareng ing samangke paringi dipangestu. Dumateng punang temanten kekalih ingkang wedal-dalu menika boten sanes. Keluarga ageng Bapa Parni kan Ibu Sutiyami sakeluarga anginira mangayu bagya dhawuhipun punang temanten kekalih wali matur aurus nunjih Mbujo Kromo, Winuso, Wini Sudo Kromo, Mas Anip Subianto, ingkang kadhawuhaken kalawan Mbak Yu Fatimatul Zahroh SPD, tertamtu sowan kulolan panjenengan sami wedal dalu punika badhe atur pangestu dumateng risangat mojo kekalih. Mugi-mugi anggenipun lumban wonten ing madyaning bebrayan agung. Ing samangke dados keluarga ingkang sakinah, mawaddah, warohmah, inggal pinaringan mumungan kadidining golek kencana ingkang saged tata jalma. Kejawi saking menika, panjenenganipun Bapa Parni kalian Ibu Sutiyami sakeluarga paripurnanipun kagungan kersa ing samangke tansah manggihi raharja. Pinangan ringan rezeki ingkang kathah barokah. Satemangke samangke pinaringan dirga yuswa panjang yuswa saengga saged momong dhateng putra wayahipun. Amin amin ya rabbal alamin. Kejawi saking menika kula sak rombongan saking keluarga ageng Yogalar campur sari boten kata lumpen ngaturaken salam taklim kunjuk dumateng sedaya para pini sepuh, para pepundhen-pepundhen kawula ingkang mapan wonten ing tlatah Dudak Awu, utaminipun dumateng kang asta song-song agung para pangemban-pangembating projo wonten ing tlatah desa Dudak Awu boten kata lompen taklim kula kunjuk dumateng panjenenganipun Bapa Petinggi dalah sedaya para staf pemerintahan desa ingkang satuhudhat kinurmatan tertamtu wedal-dalu punika sampun paringi dipangestu matur sembah nuwun. Lumeber iki dumateng sedaya para pini sepuh sesepuhipun lingkungan, sesepuhipun agami, Pak RW, Pak RT, boten kata lumen kadang-kadang lin master tamtu dalem berikun dari hanyang puyung matur sembah nuwun ingkang tanpa pami. Kejawi saking menika kula ugi ngaturaken sugeng rawuh sedaya para tamu undangan ingkang sampun keparang rawuh sugeng lelenggahan kanthi mardika mardikaning penggalih sinambi ngrahapi menapa ingkang dados atur pasugoto saking keluarga ageng panjenenganipun Bapa Parni kalian Ibu Sutiyami sakeluarga. Sanggianing para rawuh kagung sumawana putri pegaling dalu punika sampun samapta ing gati sawi going diri warang guna tetiga menika ingkang badhe ngaturaken panglipur wonten ngarsa panjenengan sami lumantar lagun-lagun kurma aburasi
Yogal Campur Sari. Pondiri ingkang kaping sepisan dipun tepangaken mijil saking tlatah Kecamatan Pakis Haji Jeboro. Pesinden ingkang fenomenal. Yang sudah tidak asing lagi di dunia maya karena beliaunya aktif di media sosial. Ica Rusmala, gini dok. Iya. Ajaran, ajaran, ajaran. Sengenung pandoro peni, sengireng poro pantri. Jaga jaga nong, jaga jaga nong, jaga jaga nong. Upi, upi. Kowe tekan kene langsung diwenehi pentol. Pentol. Piye, pentole gedhe apa ora iki? Gedhe lho, Mas. Lumayan standar ya. Standar. Aja gedhe-gedhe. Made in lokal. Oke to, Mas. Iya. Semangat ya, Dok, nyambut gawe bengi iki ya. Semangat to. Ica Rusmala ingkang sampun kepareng suwan mendengar sobat jenengan sami. Mboten ingkang salah jengipun. Noni je saking tlatah Kecamatan Tahunan Kabupaten Jeboro. Kene Dok, Putri. Apa jenengmu mau? Putri. Putri. Teko sepisanan kudune uluk salam kabeh disalami. Ngono. Ya manut aku. Lah Ica mau ora iki. Ora dhewe-dhewe. Ora beto. Salaman. Sing cekat-cekat ngono koyo-koyo ora bar mangan. Ya kabeh. Apa ya digarami? Oh, salaman. Lho iki menungso kok iso mliwati kuwi. Rumah sampe gambaran. Buri ra usah. Eh, baja hitam kowe. Heeh. Ya. Ya, sekarang bro. Bukan mukrim jare kas kene iki. Oh, dari kang salajengipun nuni nggih, gawane kotak. Yang badhe ngaturaken sinar kan juga laras. Sinta Aulia juga laras. Ae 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 ae. Go go. Kali tiga sampun sama penggati sawi diri inggal bading ngaturaken panglipur. Monggo dalu menika pratandha adicara campur sarinan inggal kawiwitan. Sepisan malih kanca-kanca Vision Aditya Audio and Lighting. Yuk kalaras campur sari epot. Yo.
ikan dalam kolam.